Wong nandur mbako iki ora cukup mek diencepne tok. Sabare kuwi ya kudu dikocor, kudu didelok sukete ketel apa ora. Nek sukete ketel ya gek ndang diwatun. Lek matun gek enek tenagane, sing cepet ya diobat suket. Koyok Pak Muji iki lho. Jane lek disawangno sawahe ya isik resik, tapi wong dheweke wedi lek mbakone kebuntel suket. Dadi diantisipasi karo obat suket. Tapi obat suket kuwi ora sembarangan obat suket. Aja kleru rondap utawa gramason. Kuwi ya iso resik, tapi ya sak tandur-tandurane resik pisan. Dadi nang toko pertanian iki saiki wis enek obat sing mati ning suket, tapi ora mati ning tanduran iki wis enek. Garek sampean kudune iso milih. Akeh obat ning toko pertanian. Gari nari duwite. Saiki iki apa to sing ora enek? Sing penting enek duwite. Jadi mbako iki memang kudu cepet penanganane. Soalnya lek sampai kebuntel suket apa maneh suket teki, lah kuwi akhire mbako iki ra iso modot. Biasae ngono. Tapi macem-macem tre carane wong nyilaki suket. Enek sing saurunge memang direwesi tenan utawa sakbare ngene iki lek wis tanduran modot lagi ditangani. Lah lek sing wis enek tandurane memang kudune gawe obat suket sing ora apa-apa ning tanduran. Dadi lek kaya mbako iki kan godhonge godhong amba. Istilahnya berdaun lebar. Lah kuwi lek tanduran utawa suket sing enek ning kono lek suket sing godhonge cilik-cilik dawa kaya ta suket teki kuwi enek wisan obate. Dadi mbakone gak apa-apa tapi tekine mati. Lah kaya Pak Muji iki gawe obat sing kaya tak omong niki mau. Dadi mbakone gak apa-apa tapi sukete mati. Tapi mestine sampean kabeh pengen roh kaya apa aktivitasé Pak Muji iki engko ngobat. Sampean kabeh tak jak ngetutne wonge supaya sampean ngerti karo takok-takok lah. Ya istilahnya ngriwuki wong megawe tapi kan ya dhewe kan iso roh informasine piye, kebiasaane piye sing dilakoni Pak Muji iki tapi awake dhewe ben padha ngerti. Memang beda-beda. Seje desa mawa cara kuwi memang iya. Dadi mungkin sing diterapne Pak Muji iki ning kene iki wis ya wis dadi kebiasaane Pak Muji tapi kurang tentu ning panggon liyane kuwi bakal padha ya soalnya memang lahan utawa carane nggarap lahan iki memang beda-beda neng setiap daerah. Nah iki Pak Muji iki ketepatan neng Jember Selatan. Dadi memang tanine wong Jember iki ngene iki. Mungkin beda kanggo sampean sing enek ning kono-kono ya. Mungkin gak padha. Nah iki ketepaan aku iso jagongan Pak Muji iki ora jagongan. Aku memang ngetut Pak Muji megawe. Dadi bene masih rada ngriwu. Kok Pak Muji iso nrimo aku ya tak terusne lek Pak Muji ora gelem ya tak balik ngono ae wis. Ya wis kanca-kanca kabeh ya ayo ditutne Pak Muji ngubat iki ben awake dhewe ya iso ngerti karo takok-takok piye carane nandur mbako kasturi. Monggo. Delok-delok Pak Muji ngubat suket. Obat suket Pak Muji. Iya, ngobat suket. Gak apa-apa Pak tandurane Pak ngene iki Pak. Biasane gak apa-apa, tapi empo iki percobaan iki kan. Iki nggawe obat apa Pak? Rompas. Rompas. Ya saya agil direne pabrike tutup. Tutup. Wah kok wis ketok gede-gede iki nganu to Pak? Polybag to Pak? Enggak, gak Ini polibetan. Jabutan nih jane. Jabutan. Oh, tapi sampean bedeng dhewe. Ya, bedeng dhewe. Lahane kan ditoto dhisik. Ini ben gede. Heeh. Jane iki jenis apa Pak sampean iki Pak? Anu, balenu. Balenu grepes ya. Grepes. Sing godhonge daune anu lho.
Metu anune, Pucuke nah abang-abang pucuk Pak ya. abang-abang. Iki tapi cara obat sukete iki memang treh gak apa-apa nih Mbak Pak ya. Nek biasane ya gak apa-apa, tapi ya iki ya iki lek biasane anu agil. Biasane aku agil iki rompas tapi jare wong-wong gak apa-apa, jare tokone barang ya gak apa-apa. Heeh. Cuma lek koyo godhong-godhong sing ombo-ombo ngene iki apa ya mati koyo cakar ayam barang Nah, ngene. kuwi gak mati. Gak mati Pak Sing ya. mati berdaun sempit, grinting, Iki terus ya. teki ya jare gur macet tok. Anu, pari, tukulan pari. Tapi kan lek diobat ngene iki kan ya ngurangi Pak ya. Nah, cara megaine gak nemen-nemen lah. Karek ngopeni tandurane lek sukete mati. Heeh. Ya matune anu iki sing berdaun lebar. Tapi lek kaya cakar ayam barang ngene iki kan nganu Pak ya, gak ya penak jak apa waturane Pak ya. Cakar Ya ayam. pokoke gak keketelen ya penak, lek keketelen ya panggara penak ae. Enek wong suket penak. Tapi ki treh ya diknane iki krana udan Pak ya. Dadi Iya, sukete apa udane terlalu ya gak terlalu memang wis kadung udane kebablasan. Wis wayahe nandur, anggite wis resik. bae Andalane wong tani. dan tapi biasa treh ben taun apa ya ngono kuwi lek enek apa ki jenenge wayah mbaku ya mesti udan ngene iki. Ya kadang ya enek, kadang ya rekene iki tepak iki cuaca iki. Menakne gak kocor. Iki tanduran pirang ewu wit Pak. Paling sekitar 3.000-an. 3.000. Terus ambane iki Ambane ya rapat. Rapat sawah ya. Rapat sawah ambek 3.000 winih. Jarake iki piro iki 50 iki? jarak tanam ya wis kira-kira dadi ya Iya sebagian ya nek sing 50, nek sing 60. enek 40. Lah iki lek sampeyan lek 40 iki. Ini anu, cara nanamnya kan anu apa, jangkah, bukan jaraknya pokoknya jangkah ngono wis. Tidak cara anu gak diukur wis, perkiraan. Heeh. Jadi lek entahe wine akeh jadi entuke akeh. Lah iya. Tumpang-tumpangne yang penting. Asine kendalane iki pokoke yang penting ra mati Ya, kan ya. yang penting cuaca. Cuacane penak. Tapi wae Cuacane. sampean iki termasuk peroh iki, Pak. Nganune lemah iki Ya iki kan apa terus ya memang brujulane jowur iki, Pak ya. Dadi anu, apa itu mungkas. jonder. Oh, ambek jonder ya. Jonder. Ngabyur ngono lho lemahe. Ditek iki kaya anu ya modele kaya mongkok no lemahe. Heeh. Terus iki sing sampean gawe iki obat apa iki? Rompas iki. Kompas. Golek agil gak padha jerene padha entek, telat. Ya jane aku senengan agil jane. Lek agil kan wis tau maksude. Heeh. Lek rompas lagi iki aku, Lah iki lek ndelok andinge sampean iki ya apa ki jenenge? pari. Lah kok tukulan pari ngene iki urung enek tandurane, Pak ya? Oh, wis sih, Wis enek iki. sampean delok enek tandurane kaya Oh. Lah iki kok ora kaya nggone sampean digulut-gulut ini piye iki oh, maksudnya? nganu kuwi. Gak Warasan. diplaktor, warasan. Nek ngarani Oh, gak warasan. diplaktor iki ya. Biasae lek warasan iki kan cara enek hujan iki biasanya jare gampang sat. Heeh. Jerene. Tapi yo wong kan yo senengane dhewe-dhewe rekne. Iki wis umur pirang dina, Pak? Paling yo semingguan paling iki. Kurang lebih 1 minggu. 1 minggu. Urung mupuk tapi ya, urung ngemes ya. Gurung wani jan. Cuacane kaya ngene. Lah iya, iki Engko engko sore loro mendung iki Nah, yamene kuwi lho wedine iki gandul-gandul. karepe ngono kan nek wong tani iki
Nek jek gurung mambu pupuk biasanya kan Mhm. tahan, cara enek udan iki tahan. Gak gampang malum lah jenenge. Tapi iki aku kan nanggure trae memang ning dhuwur. Ning dhuwur. Nah, rada Niate trae ya rodok ditingkringne. tapi lek umpama cuaca normal, maksudnya gak enek udan ya iki Oh, anu Pak ya, oh kok ning anu, ningkring niki. ndesel. Desel ya. Ya iki percobaan iki kok. Biasane gak tau nandur tingkringne ngene iki. Mhm. Biasane ya dicoklak lek ngarani, dicoklaki. Iya kudune tra iso ndelok cuaca kok lek syukur nandur engko ya malah Nah, ya itu. Pokoknya wedi. Wedi karepe dhewe. Ditandur ning ngisor. Karepe lek enek terangan penak gak nemen-nemen. Iya. Tapi lek ditandur ning dhuwur ya seneng banyu kudune. iki tanduran ning sekitare ya sebagian enek sing mindo Pak ya. Oh iya. Enek Mentrong. Tapi Trayus memang petani apa ya, petani tembakau itu nggak putus asa. Pokoknya lagi jek enek winih ngono wis Heeh. pantang menyerah kowe. Syaratnya pokoknya sih enek winih ngono Pak. Enek Tapi winih. lek kowe sampean nandur dhewe apa Bedeng bedeng dhewe. dhewe ngene iki ya ora payu Pak wong bedeng terusan. Oh iya, gak wong bedenge kan anu, pokoknya gawe cukup ae dhewe ngono tandurane dhewe. Oh, iku kok mek kiwa Wah. tengene sampean bedengne pisan Wah. ya Sakne to. sakne kok golane Pak Sugi, Nah. Pak Kamto barang ngono kuwi terusan. Ya rezeki enek sing ngedum kok. Lah terus kuwi kok tandinge sampean kok ya nek Lombok barang ki maksudnya piye iki kok gak padha mek kancane Pak? Lho kuwi anu, apa, tanduran rendengan. Rendengan kae gak nandur pari terus ditanduri. Langsung ditanduri Lombok. Tapi nandure wis anu, pari-pari wis matun kae. Heeh. Ini lek kaya kanggo wong-wong sing pengen nandur mbako ki piye syarat-syarate nandur mbako ki Syaratnya ya kudu kuat. Lek cuaca ngene iki lek ora kuat ya. Mental, tandur mbako itu mental. Dadi ki Lek nandure iya ae wani ae. Maksudnya lek cuaca Muji ki Kasturi, Baleno ya beda mek Naos Pak ya. Lek Iya. Naos sejene carane nandur Pak. Nek naos ya lebih kerepan paling nek naos. Heeh. Tapi rong tau sampean nandur Naos ya. Oh, gak kurang tahu. Wis mulai biyen ya wis kasturi iki ya, memang petani kasturi ya. Lah iki sak Merowo iki wiju kabeh lho Pak. Iki memang kulone sampean iki urung enek tanduran iki. Wis enak iki. Yo enek. Enek. Kok gak disemprot kaya sampean, nek sampean sing lagi muntup-muntup disemprot. Iki wedi lek wonge gak balik-balik ke sawah. Dadi lek gak muntup-muntup ndang disemprot. Wonge pateng-pateng. Wis terima kasih Pak Muji ya untuk Sama-sama. ngobrolnya, dikasih tahu ini caranya nanam. Ini kayak sampean juga ini Pak. Iya. Iki kok resik tapi radaan iki ya. Iki Keri. sampean semprot iki. Nyemprote keri. Oh. Pengenane kan tak coba nyemprot iki Gramason sing iki. Tak kei pirang tutup lho iki Gramason ini. 3 tutup sing iki 4 tutup ya gak padha ya. Yang sebelah iki sak tangki tak kei 3 tutup, sing sebelah iki 4 tutup. Sing petang tutup malah iki sama semprot iki. Hah? Sing petang tutup endi? Sing Gramason. Oh. Iki wangkit sampean nganu kuwi. Iki petani sing wedi sukete ketel dadi lagi muntung-muntung semprot. Suket ae ora matun, ora ngerjakne wong. Obat. Obat kan berkurang. Berkurang. Lek matun iku tetep. Kacake kan berkurang. Kurang.